Nanging kedah dinunggung tanweluh yen akeh semi kapeksa angrumpaka basa kang kelantur tutur kang katula-tula Dinalatin Nuro kelawan ririn Mrepa danging sasmito mereka dikucek mel satu itu Doro Kulon padahaken Doro sampun mandhap saking perkataan Sabtuarga parangka sumadong dawuh Gus Kakang Semar Wuruhanen aku sowan marang Kanjeng Hyang Sabtuarga ingkang widadi Nara Widyaki anggonku bakal ngupaya padi tumurun wahyu Makutha Rama Kakang Semar lajeng kados pundi dawuhipun Kang Hyang Gus aku kinen mlebu menyang alas Dedaka upadi marang tumurun wahyu Makutha Rama mula kang saka kuwi Kakang mara derekno sak prananmu anggonku bakal mlebu menyang alas Dedaka Kakang amung sedaya